Masake jangan asem, lawuhe brengkes pindang. Lah, iki lho definisi nyocokno impen sing rasane bener-bener wituk tenan. Lah kanggo jangan asem iki aku isine ana kacang tunggak sing tuwek-tuwek iki tak entili isine kaya ngene tak elokno ngelon. Lah sing enom kuwi ya cukup tak tugeli ngene wae. Selain kacang tunggak aku ana kates nyadam sing tak iris-iris kaya ngene iki. Lah terus nek banyune iki mau tak antepno banyu, nek sumep terus tak cemplungno kacang tunggak karo katese. Lah kan duwe tempe wayu tak cemplungno nisan ben tambah seger nggo jangane, aja dibuak nek di tempe wayu delokno ngelo tambah seger nggo jangane. Terus nek wis modho kabeh bumbune dicemplungno. Lah definisi wong Tuban kelan jangan asem nek ora dicemplungi wak dodok kurang marem ya cah. Lah wis mateng jangane, saiki masak brengkes pindange. Lah bumbune wis tak terus njero video, terus kok ngono dicemplungno ning jero wajan gak usah digongso karo minyak ya cah. Sakjane kan nek brengkes ngono kae dibuntel ning nggone jero godhong, gandeng aku gak duwe godhong, ya tak brengkes ning nggone wajan ngene wae, tak kei uyah, gula karo nan penyedap terus dijori banyu sithik, baru iwake mau dicemplungno. Wis masak nganti sat, gak usah dikei minyak ya cah. Jenenge brengkes iku tanpa minyak. Lah wis mateng siap disajikan. Lah iki lho definisi mangan sing paling cocok jangan asem lawuhe brengkes pindang sing nyocokne impen. Lah piye rasane? Jelas wituk tenan, jajalan nek gak percaya.